Wah, bocah nek saya gedhi nur Mas aku. Bismillah niki kula lagi perdana niki lho nggih Pak bawa niki Pak. Apa ya? Mungkin lek enten klentu-klentune ampun diedukani nggih mengke. Mboten ora disneni. Oke dipenane karo mbokmu kuwi. Ya. Kiraku kawitan citra ya kaya ngono lho suarane. Bledek Kediri Niken Salindri. Heeh. Ya. mereka sami Bawa, ket mau panggah ngono ae. Lian-liane nyanyi kok. Panggah ngono. Anu lho Pak. Sapa? Mbak Coba. Iya pancene nek karo kowe iki lara ati kok.